Sing tuku receh mu sinten? Pak Karjo. Pak Karjo. Oh, iya iya iya, yuk sat-sat jam 11 nggo. Spesial buat bosku. Jangan lupa ya bos, sedekah sing kathah ben tambah berkah. Amin. Ngono. Jare Pak Yai iki mau ngono. Heeh. Ngono iki durung ngene lho. Bosku terima kasih banyak 50 ribunya ya bos ya.